kacang wau nggih nggih babatin urip nggih nggih nah carane pun wau nggih carane pun mulai saat niki monggo kita sarang-sarang niku manunggalaken rasa ben dadi menungso nggih nggih ben dadi manungso nggih mboten menungso nek manungso niku manunggalake rasa nek menungso niku menus-menus kakehan dosa nek manusia niku wong niku wadahe lali nggih nggih carane pun disebuti carane pun nek mung kuwe kapitayan Jawi kedah wonten pengakuan pengakuan tenggene pangeran nggih ten alam niki nah carane disebuti nggih paling mboten niku dikir nggih wonten dikire teng wayah napa niku di saat wengi. Di saat wengi niku mboten terbatas, sing penting ngeten di antara keluarga-keluarga niku sampun sare dalam yeah. arti niku ora sampai ngaweruhi keruwute rumah tangga niku yeah. maka dianjurakan menyendiri. Nggih, yeah, utawi kok masalah niku antarane suami kali istri, mm. ya suami kali istri niku lah dikir sarang-sarang, tapi di saat dikir niku paling mboten napa sing didikiraken kedah ngerti kok maksude, kedah paham. Nggih. Nah, caranipun terus pundi? Caranipun wonten ucapan-ucapan sing ucapan niku saged man dadi manungsa niku wau. Sing saged manunggalaken rasa. Dadi cara Jawa. Mergi kula tiyang kula panjenengane tiyang Jawa, ora dikir lagi bosone wong liya ngono jangan-jangan iso wacarane tok ora ngerti artosipun. Tiwas oleh akeh, tiwas murah, nganggur. Niki kula tak sampai lo dungo kang gini ngeluari reridu ngeluari bebendu lankar ben kita niku selalu dados menung manungso buatin dados menungso ya cara ini pun ngeten niki lungguwe ya lungguwe sila tumpang ngeten niki nah ngeten niki gini pun sewu niki bahasane rati asah ya buatin serok sate tukak sing kiwa niku wau nyentuh ten puroso ngertos ya puroso ya puroso niku nek tiang jaler niku nggih. Klopo sakadet niku nek tiang estri sing diarani sendang telaga manik rasa niku wau. Nah, tungkak niku paling mboten kita nyentuh nyentuh ngeten iki. Nggih, diawali ngangge bismillahirrahmanirrahim sagep dipun awali kalih rahayu sagung dumadi saged. Nggih, diawali kalih rahayu sagung bawana saged. Nggih. Nah, kalian asto kalih niku dipun tepuk ngeten iki. Lajeng jempol kali jempol dipun adu. Nggih, niki kedah nyentuh teng kene. Niki Gunung Tursina. Gunung Tursina niku irung Dik Grono. Nah, wis Dik Grono niku wau. Lah sampun ngeten lajeng asta diandhapaken. Nggih. Lah sampun diandhapaken lek saged kalih posisi. Terus. Nggih, ngoten. Nggih. Ngoten nggih saged, ngeten nggih saged. Saged lajeng maos wau diawali ya bismillahirrahmanirrahim saged rahayu sagung dumati saged lajeng maos assalamualaikum salam yeah. Assalamualaikum dijawab waalaikum salam lajeng Allah iku ya Rasulullah iku kun fayakun aku iki menungso bikun pikun nggih mboten pikun nggih. Kene sing miringaken mengke ndak. Nggih. Tanglet rapalane malih dadi tak cetak-cetakno. Dadi kula wangsuli nggih. Allah iku ya Rasulullah iku kun fayakun. Aku iki menungso bikun. Kuniru lahu badan awakku. Kawah diningsun iman kang sejati sira tangiya. Ingsun pinta marang raganiro. Iman kang suci langgeng tan kena den pedhot. Ingsun puji pengasihan rasa ingsun. Ingsun pujekno donga rasul. Robi ya Rahim, rohani zat sifat ingsun. Temurun teko swarga badan ingsun pewayangan ora padha marang nur alim. Purwa purna ora malih.
lajeng tarik napas. Nek mbok ditahan duduk, duh Gusti. Kula nyuwun pangapunten. Tapi niki dibatin mboten saldo dicapaken nggih. Nggih. Lah pun nyuwun pangapunten saking sedaya kalepatan. Terus mangke dijabaraken saking redhone gesang, saking panca baya ingkang tumiba dhateng kula, luwarana. Kula nyuwun kamulyan jati wonten ing alam donya. Lah niku. Lah nek sampun niku terus napas dilepas. Lajeng ngucap dua kalimat syahadat. Dua mboten kalimat syahadat. Kalimat tauhid. Syahadat tapi syahadat ikrar iki. Syahadat syahadat tauhid kok tauhid. Nggih. Napa syahadat sing mriku? Asyhadu alla ilaha illallah sifat Allah. Asyhadu alla ilaha illallah qudrat Allah. Lajeng ya Allah saged duh Gusti kaping 3 saged. Lek ya Allah, ya Allah, ya Allah niku Muhammad Rasulullah rahmatika ya arhamar rahimin. Tapi lek duh Gusti ingkang Maha Welas Asih mboten wonten pangeran amung paduka lan kula minangka dados utusanipun. Sampun niki dibuyari lajeng ngasta ditiup kaping 3 dipun sapa dhateng rai raosaken mangke lak wonten raos beda. Nah artine di saat ngraupi ten rai niki lah reridu jin-jin ingkang mangke dhateng persendian-persendian iki luntur. Nah lek pun luntur berarti waktu maca bumi menjadi sakti dan bumi akan mengeluarkan pancaran positifnya. Makanya badhe ndandani jasad sak kujur niki sing waune tiyang kenging reretu nggih saged luar saking reretu, tiyang sing waune kenging sengkala nggih luar saking sengkala, tiyang sing waune luar saking Sukerta nggih luar saking Sukerta. Langkung-langkung nek masalah wau sing diomongno nggih jane lagi ambruk niku marek priko kan ana sing gelem di ngejak mergawe marek pergi ditolak. Nggih. Mungkin dengan cobi rutin kados ngoten niku awale pertama niku di damel 11 dalu berturut-turut. Nggih, mengke lek 11 dalu mbon ra dirak tambah terus. Dadi 11 hari niku putus nggih. Nggih. Pangkat malih 21 hari. 21 hari kok tambah enak. Pangkat malih 41 hari. Nah, setelah 41 hari bisa dilakukan lagi 41 hari setelah niku rasakan piyambak-piyambak. Jadi lek teng mriku Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu mau merubah ya dari ucapan atau doa nikulah yang akan merubah nasib seseorang. Wow. Nih, ini jantan doa ni panjenengan wau yang rumah status tangletan kula niku sing terakhir mah. Nggih. Ketika mau syahadat. Nggih. Niku kenging nopo kok nambung syahadat tauhid ingkang dipun ikrar nggih ana ikrar lho syahadat tauhid itu adalah yakin nggih yeah. Bahwa uripe manungsa niku sampun nyawiji kali uripe pangeran yeah. Tapi nek syahadat ikrar nggih mengakui bahwa ora ana pangeran amung Allah lan Muhammad dados utusanipun. Nah, ini yang dipun maksud utusan adalah mengakui bahwa sosok Nabi sing ten Arab nikola sing dadi utusane sing nyebaraken agama. Nggih. Tapi lek ten ngene sawetara tauhid mengakui bahwa Muhammad teng mriki niku Muhammad Nur. Nur atau cahaya kita sendiri. Ngaten. Nggih. Nah, kan napa kok ngoten? Mergo cahaya kita sendiri saat iki lambruk gak ana wong ngajeni, gak ana wong seneng. Makane cahaya kita kembalilah pada cahaya. Zat kembali pada zat, sifat kembali kepada sifat. Makanya temeriku asyhadu alla ilaha illallah sifat Allah. Nggih. Asyhadu alla ilaha illallah qudrat Allah. Ngaten. Okay.